Ini hari yang kau tunggu, bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah kamu. Yang ku beri bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Maaf bukannya pelit atau gak mau, berbodal dikit yang ingin aku daripadamu, doa tulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Hari ini hari yang kau tunggu, bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah selalu. Yang ku beri bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Maaf bukannya pelit atau gak mau, bermodal dikit yang ingin aku beri padamu, doa tulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Hop! Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun kematang Mas Pangga. Mugi tambah berkah, tambah rezekine. Amin. Dan diparingi momongan tentunya. Lanjut bola. Hayo prokonco podo laroko supaya badane rasa sinambi maca elok kawandangi turut agama. Ayo prosedulur Islam sedaya bebarengan hormatono, bareng biasa Nabi junjungan kita Nabi Muhammad yang mulya. Ayo pro kaum muslimin muslimat saka asalan padayat, podo diato anggone menghormat bareng biasa Nabi Muhammad. Lamun wong urip ra gelem menghormat, besok yen ono akhirat bakal keparingan siksa lan laknat, geni neraka kang mulat-mulat. Yang sing podo gelem menghormati marang iya sing Kanjeng Nabi, besok yen kita tumakane pati dijanjar suwarga pangedi. Hafalin adina hitam noel Islam, ikut dawuhnya pangeran. Agamamu gue pasti Allah Islam, ikut dan lakoni tenang. Ayo proses dulur yang mriki natapono ing kewajiban, ayat kang kasebut ana ing kerono terang dawuhe pangeran. Bila sedulur kang samya meksa, kepono ing kewajiban. Agama Islam dan luwih utama, ikut hati kewajibannya. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali, Itu kewajiban
kewajiban umat Islam memperingati. Karena waktu itu jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammadun Nabi wa alihi wa sahbihi. Maka mari kita bersama diperingati. Maka mari kita bersama diperingati Oleh kaum Islam, pemuda dengan pemudi. Jika tidak matakan dapat konfirmasi. Tapi yang hormat diberi amal yang suci. Sapa wong urip kang ora gelem maringati. Sapa wong urip kang ora gelem maringati. Muhammadun Nabi wa alihi wa sahbihi. Besok yen wis mati dicemplungke ana ing geni. Neraka selawase ora mati. Mula wektu iki aran hari Rajab. Mula wektu iki aran hari Rajab. Meringati Mi'raj Nabi akhir zaman. Nadyan rupa kewan kudu melu perayaan. Supaya ne akhir bisa entuk karahmatan. Mula aja wakan nadyan katon susah payah. Mula aja wakan nadyan katon susah payah. Sebab ngelingi tinimbang sholat ibadah. Iku wis kalebu ibadahe Gusti Allah. Memperingati Mi'raj Nabi ingkang indah. Wis to ayo konco enggal ganti lagu baru. Wis to ayo kanca enggal ganti lagu baru. Sebab bos mangsane kita barisan kang maju. Mula ingkang alon aja nganti doge susu. Dara becik sarta maneki geguyung. Kados sampun cekap kang tetos atur kawula. Kados sampun cekap kados atur kawula. Badhe kantos critane urip nang donya. Pramila yen lapat nyuwun dunging pangarsama. Sadaya prakanca pemuda saking dusun mawe. Hiler tandur sumiler kanca tani kang padha makarya. Sinawung lajar kalih parine lamu-lamu katon subur
anyenengke ati kalis ing sambikala iku panyuwunku wiwit sieng Gusti kawula kanca tane yakti saka guru negeri uga petenge Mugi-mugi
kombe Kilongi pego mano ko baby ko yo mano mo hawe ade Onge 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 riro Riro chombe chombe riro Onge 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 riro Riro chombe chombe riro Priki prik kacang bawang kacang ijo rasane Kilongi pego mano ko baby ko yo mano mo hawe ade Onge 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 riro Riro chombe chombe riro Onge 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 riro Riro chombe chombe riro Assalamualaikum ulo salam kulo kunjo para agung sederek kulo ingkang samya rawuh ing mriki sedaya perlu amirsani dumateng kawula Nadyan kula niki rupa amateni Nadyan rupa ireng gadah ingkang seneng mila kula niki saged ugi mriki sebab ditimbali kaliyan panitia mriki perlu arah-arah kangge hiburan supaya tegak sarta bisa aman. Priki prik kacang bawang kacang ijo enak rasane Kilongi pego mano ko baby ko yo mano mo hawe ade Oke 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 riro Riro chombe chombe riro Oke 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 riro Riro chombe chombe riro kurang ke apunawan kombe Kilongi pego mano ko baby ko yo mano mo hawe ade Oke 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 riro Riro chombe chombe riro Oke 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 riro Riro chombe chombe riro kembang ala kembang acara kembang cara dibuah-buah kembang ala kembang acara kembang cara dibuah-buah ojo cerak-cerak yang cerak mangkon kupah ojo cerak-cerak yang cerak mangkon kupah Kambang jero disundui kambang jero disundui ojo padha nganto yen nganto ora tawehi ojo padha nganto yen nganto ora tawenehi banget limo sedang polisi nelimo kembang ala kembang limo sedang polisi nelimo
Kirim salam sing katon kanggo Nimas sing tak sayang Nadyan ato sing panggonan kaya nyandeng ning iringan senadyan ato ning mata nanging para ing ati sun janji bakal setya ngenteni wingi masih sepayung loroan saiki cuma tinggal kenangan sing dadi bayangan awan kalaban bangi mung siji adinda pucaan hati wingi masih sepayung loroan saiki cuma
iso nyontoni tuku cangkir satu